Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in. Wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hadrotal muhtaramin, para alim, para ulama sesepuh, dini sepuh, engkang sinudu dahat kinormatan, engkang kawula hormati, para habaib, para romo kiai, soho jamaah, engkang sampun rawuh, sepindah. Monggo kita tansah panjatakan puji dalah syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala bikaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Awit saking rahmat soho hidayahipun kita sedaya saged angrawuhi adicara pengaosan soho rutinan Ahad Kliwon Majelis Hubun Nabi ekdalu punika. Hadirin ingkang dipun muliakan Allah, kaping kalihipun selawat soho salam mugi tansah kunjuk dumateng beliau Habibuna wa kurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ingkang kita ajeng-ajeng syafaatipun wiwit saking dunya dumugi benjang wonten akhirat yaumil kiamah. Allahumma amin. Hadirin ingkang dipun muliakan Allah, ing mriki kawula minangkaning purwaning pamatur badhe amaosaken susunan adicara ingkang badhe kalampah ing dalu punika. Adicara kaping sepindah nggih pembukaan kalau jengaken adicara ingkang kaping kalih nggih pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Adicara ingkang kaping tiga nggih punika tahlil. Kalau jengaken adicara ingkang kaping sekawan nggih sambutan-sambutan. Kalau jengaken adicara ingkang kaping gangsal Maulidur Rasul. Kalau jengaken adicara ingkang pungkasan nggih mau itu hasanah soho penutup. Hadirin ingkang minulya, sumangga adicara kita bikak sareng-sareng kanthi wawasan umul kitab. Ala hadiniyah walikulli niyatin sholihah bi barakatil umur Qur'an. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Matur sembah nuwun mugi-mugi kanthi wawasan suratul Fatihah menika barokai dumateng majelis ikdalu punika soho barokah dumateng panjenengan ingkang sampun anggrawi adicara ing dalu punika. Kalajengaken adicara ingkang kaping kalih nggih pembacaan ayat suci Al-Qur'an ingkang badhe kabukta dening Romo Kiai Nur Iksan Al-Hafiz dumateng panjenenganipun kawula sumanggaaken. Adicara ingkang kaping kalih nggih sambutan-sambutan. Sambutan ingkang kaping sepindah sambutan saking ketua panitia nggih punika Bapak Rismanto dumateng panjenenganipun kawula sumanggaaken.
Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'd. Yang kami hormati sesepuh bini sepuh Dusun Bondo, yang kami hormati para alim, para ulama Dusun Bondo, yang kami hormati Bapak PLT Dusun Bondo, yang kami berserta perangkatipun lan Bapak BPD berserta anggotanipun, Bapak RT RW dan semua anggotanya. Yang saya hormati juga Bapak calon kepala desa tahun 2019 yang nomor 9 yaitu Bapak Marianto, ingkang nomor 2 yaitu Bapak Suwondo, ingkang nomor 3 yaitu Bapak Sugianto. Matur suwun ingkang sampun maringi wedalipun inggal ngaturi rawuh ing derek pengajian meniki. Mugi-mugi kanthi rawuhipun sedaya kanthipun para teng selawat niki maringi berkah kita sedaya, inggenipun mangke kita nglajengaken pilkades mangke kanthi aman, tentram, aman, damai, dan saling bersahabat. Amin Allahumma amin. Saudara yang kami hormati, kula mewakili saking ketua panitia ngaturaken matur suwun ingkang kathah ingkang nopo pelaksanaan pada selawat malam hari ini saged terlaksana kanthi aman, lancar, dan damai. Semoga pada kesempatan malam hari ini kita mau diberikan keberkahan anggenipun selawat sareng-sareng teng halaman masjid Baitul Salam Dusun Bondo mriki. Terakhir kami sampaikan kepada semua pihak yang telah membantu dan berpartisipasi anggenipun dukung acara niki inggih menika kanthi berjalan dengan lancar, aman, ngantos dumugi rawuhipun mangke. Sampun ngoten sambutan saking kula mewakili saking ketua panitia, mbok menawi wonten kelentang-kelentu inggen kawula matur kula nyapun kawutan ingkang kathah. Akhire kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun dhumateng Bapak Ketua Panitia Bapak Rismanto. Sambutan ingkang kaping kalih nunggih sambutan saking PLT pelaksana tugas desa ingkang badhe katuraken dening panjenenganipun Bapak Sugianto. Dumateng panjenenganipun kawula semanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dijawab kompak. Yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
amma ba'd. Dumateng Habib Abu Bakar bin Aqil saking Jepara engkang kawula bekdani. Dumateng Habib Hilmi Basyurah saking Pati engkang kawula bekdani. Dumateng Romo Kiai Mokhtar Amin saking Banger engkang kawula bekdani. Dumateng Gus Yahya Sidik saking Tambak Romo engkang kawula bekdani. Dumateng Kiai Marjuki Abbas saking Tambak Romo engkang kawula bekdani ugi. Lan ugi dumateng Kiai Nur Iksan saking Tambak Romo engkang kawula bekdani. Dumateng para sepuh, pinisepuh, para alim, para kiai Dusun Godo engkang tansah kawula bekdani ugi. Lan dumateng para sedaya lembaga dusun Dusun Godo engkang kawula hormati. Dumateng bapak-bapak calon kepala desa engkang sampun dipun sebataken kala wau Bapak Ketua Panitia. Dalu menika calon-calon kepala desa dipun undang kersanipun nderek silaturahim dalam rangka pengaosan menika. Engkang kawula hormati dumateng sedaya jamaah Yasin Tahlil sedusun Godo engkang kawula bangga-banggaaken amargi sedaya jamaah menika saged nyengkuyung napa kemawon engkang wonten hubunganipun kalian keagamaan. Lan dumateng para bapak para ibu hadirin tamu undangan sedaya kemawon engkang boten kula cepat setunggal bapak setunggal engkang kawula hormati. Sadaringipun kula matur monggo kita sesarengan muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami dalu menika kaparingan rahmat taufik saha hidayahipun. Lan engkang paling utami kula lan panjenengan sami tansah pikantuk sehat wal afiat. Amargi sehat kula lan panjenengan sami saged kepanggih, saged pepanggihan, saged makempal wonten ing halaman masjid utawi halaman Bale Dusun Godo kanthi acara ya Bumi Parang Garuda Bersolawat. Nggih niki rutinitas Ahad Kliwonan majelis dikir dan solawat hubun Nabi saking Pati lan ugi peringatan Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak para ibu ing mriki kula minangka ingkang sampun dipun sebataken Mas Pranoto Coro Kolowau nggih PLT nggih PLT kepala desa. PLT menika pelaksana kepala desa nggih pelaksana tugas. Dados kula niki sesasi niki nggih sesasi niki dadi pelaksana tugas kepala desa nggih nggih ngapunten Pak Mondo nggih. Kenging nopo kok ngoten? Amergi bilih kepala desa menika mencalonkan diri nek sampun dipun tetetepaken dados calon kedahipun cuti. Dados Pak Wondo cuti
saking jabatanipun kepala desa mulai penetapan ya, penetapan calon kepala desa ngantos dumugining pemilihan. Dados sementara niki setunggal bulan kula dados PLT kepala desa. Pramila dumateng para bapak para ibu, kula minangka dados sementara nggih, sementara dados wong sing nomor siji tenggodo sepindah, matur nuwun sanget dumateng panitia pengajian dalu menika ingkang saged ngawontenaken pengajian kados makaten. Kula minangka saking pemerintah desa matur nuwun sanget, kanca-kanca panitia saged pados dana ingkang saged ngaten iki nggih. Kula minangka pemerintah desa, padahal pemerintah desa menika mboten mangertos napa-napa, sagetipun namung matur nuwun sanget dumateng panitia. Selajengipun kula minangka pimpinan wonten ing dusun sementara ugi matur nuwun sanget dumateng takmir masjid Baitus Salam Dusun Gudo, panjenenganipun saged gula wentah saged bimbing jamaah jamaah putra putri wonten ing Dusun Gudo kanthi sae, lan ugi matur nuwun sanget dumateng takmir masjid lan ugi panitia pembangunan masjid senaoso sampun duangu nggih, ngantos sampun 7 taun masjid menika dereng rampung, nanging alhamdulillah nggih, alhamdulillah cithik mawon nggih pun badhe dadi, sampun dadi ibadate nek nggih salat nika pun sampun dadi, sing dereng dados menika anamung aksesorisipun utawi variasi-variasianipun. Pramila kula minangka pemerintah desa ugi matur nuwun sanget dumateng para ibu-ibu ingkang mboten kesel-keselipun peparing madang ya, dumateng para tukang yahono yahene panjenengan kok nggih sanggup terus, nek mboten sanggup mboten dados kados ngoten niku. Dados napa? Wektalipun sampun 7 taun. Pembangunan masjid menika 7 taun pun, nggih. Berarti dereng 7 taun mangke mungkin mawon pun dados. Merkae napa 7 taun pun wujude kados makaten. Berarti dereng ngantos 7 taun sampun saged istilahipun clear 100%. Menika kula minangka pemerintah desa matur nuwun sanget. Dumateng para bapak para ibu ingkang kawula hormati, kula ing mriki minangka pimpinan sementara dusun nyuwun kanthi sanget dumateng sedaya warga masyarakat Dusun Gudo. Amargi napa? Sekedap malih tanggal 21 Desember menika wonten pemilihan kepala desa. Nggih. Desa Gudo gadah damel. Damel napa? Nggih menika damel demokrasi. Milih pimpinan. Pramila kula minangka pemerintah desa monggo Dusun Gudo dipun damel ingkang kondusif. Nggih, ampun ngantos wonten permasalahan napa kemawon sing hubungane kalih pilihan. Mergi napa? Demokrasi niku saking keluar saking atine panjenengan sedaya. Nggih, ampun ngantos pilihan menika ndadosaken permusuhan utawi pertengkaran. Nggih. Sinten kemawon ingkang panjenengan pilih monggo. Sing penting kondusif.
Dados gudho menika nek kula suwun supados dados contoh desa sing bener-bener demokrasi. Demokrasi nggih. Demokrasi menika artinipun milih pemimpin sing sesuai kalih hati nuranine. Ampun ngantos kliru nggih, golek dinggoh kula niku kampanye mboten. Menika namung Pak maring pangertosan dumateng panjenengan sedaya. Nyuwun ngapunten. Waduh, ngorong. Para bapak, para ibu, hadirin ingkang kula hormati. Panitia menika ugi ngaturi rawuh utawi ngundang sedaya calon. Mboten ateges calon menika kampanye mboten. Ananging calon menika saged silaturahim. Kersane nderek ngrawuhi pengajian ing dalu menika, selawatan ing dalu menika. Mboten ateges calon mangke kampanye mboten ya, ampun ngantos gadah pikiran wah jebule calone do kampanye. Mboten ya. Ah mboten. Dados nika anamung silaturahim. Kan mboten. Maksudipun panitia kersanipun menika calon lan ugi pendukungipun saged adem. Mboten panas. Nggih. Dados saged adem. Pilih disirami kados ngeten niki dipun sirami rohani. Selajengipun dhumateng para bapak para ibu sepindah malih kula suwun kanthi sanget dhumateng para sedaya jamaah sedaya imam masjid utawi imam musola kula nyuwun kanthi sanget nggih kula nyuwun kanthi sanget ampun ngantos istilahipun tempat pendidikan, tempat musola, tempat penat ibadah, masjid ampun ngantos dipun dadosaken bahan kampanye nggih amargi menika mboten angsal niku panyuwun saking pemerintah desa kula nyuwun kanthi sanget nggih ampun ampun saestu monggo nek di luar monggo nek di dalam tempat ibadah pendidikan ampun ngantos menika pesen-pesen saking pemerintah dusun. Pramila dumateng para bapak para ibu bilih anggen kula matur wonten kalepatan nyuwun pangapunten ingkang kathah. Kula atur cekap semanten atur kawula wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken matur sembah nuwun.